Sik aja dimusiki garingan sik. Sik, terus garingan terus. Terus. Melati aku kumbang nyidam sari. Edan. Lek ning Suwargi ki terus Enek Endah Raras. Lek iki Endah Endah. Lho. Nek iki Endah Laras ngono. Kowe nek nyanyi kok karo Bang ini ngopo nduk sebab? Biasa lho. Ekspresi ya. Upama kok karo Bang iki ngopo? Biasa gaji kopior-kopior. Ora lho Mas, ekspresi kaya Mbak Endah niku kan upama sliramu segar kan mesti ngoten. Penjiwaan. Kok ndak sakit jiwa ndak apa-apa. Iya. Pokok ora sakit jiwa. Coba, Sankas. Ojo dolanan. Nggih. Ngene lho. Wis tak karo Pak It kandhani bola-bali. Lek mik iramane kroncong, iramane rock. Nah. Dangak ngeten. Dangak. Yen iso nganti dul, nganti kocek. Lah kuwi ora iso nembang kok iso. Coba. Yo. Upama sliramu segar melati aku kumbang nyidam sari. Ayo. Canggu juga. Terus Sing nyenggaki ya pales. Masyaallah, kowe iki nyambut gawe sepene ning panggung lho kok. Basi ngono malah delok dagelan. Nah, Padha karo nginang karo ngilo. Ngono karo. yo. Umpama Kowe aja guyu wae kok iso. Aduh, lara. Kancane iki do mirsan iki ngematne lah kok. Iya, alon to Mas alon. kamu tidak boleh loh. Ngapa? Orang gemuk itu jangan sampai kamu saduk sapi tank. Lah Ada kereng tinju apa piye kene kancane? Yo coba neh. Kok. Kok. Upama sliramu apa to Mas? Kok. Kok. Beneke ya. Kok. Apa to Mas? Tuh. Apa Mas? Kok. Jajal nembang. Jajal nembang pisan. Kok. Melati. Kok. Kok. Kukum. Sik bos. Kok. Sik. Kok. Apa ya? Kok. Tiba iki siluman kodok. Lah wong nembang kok kakok-kakok lho. Lah menyesuaikan kok. Wah, jalan mendel ya. Karo musik coba, ayo. Nih. Yo, dadekke kaya apa? Kok sampean, Dik? Ayo. Ora buka celuk mawon. Oke, sing nyeluk. Upama sliramu segar melati Dan setel. nyidam sari. Pimpal Anda saya tua saya tua. Upama sliramu margi wong bagus aku kan bakal ngliwati. Sinar selintangi luku si prasetyane Esok-esok mangan tape. Aku sesok mulai dewe. Sangku mampir ning netro rinoso. Ya ayo. Ayu-ayu. Sikile meledak. Mitra saja katroyo. Ina ini dolan dewe. Wakilan sama Umbah-umbah. Angkat dong munggah anake tangi. ilang bermanisi. Musik. Aduh, dadi ati selasi. Nalikane Ayo. lamun sira Pipa banyu saya tua saya lunyu. Yo. Karo ngempet. Alungan. Mbak Lucy dibantu. Yo.
Lajeng loncat Mas. Garap Pasundan. Kelingono lukir lan samudra ora ilang memanise aduh hati-hati selawase Awas. Yo, langsung opak Pasundan.